bareng aku luar ono. Utang apa? Utang apa? Ini dibangun baik bos.
Dulu. Mending nyanyi kayak mau. Bapakmu ya. Iki kakak. Oh, iki adik. Ora kamu iki. Tata beradik. Kakak beradik. Nanging aku tetep kuwi tuwa timbange kowe kabeh. Kok iso? Tak umurku piro? Piro? Wong cilik 5 taun. Wah, 5 taun apenya. Nah terus umurmu pira? Umur kuwi 999. Ora edan. Sini, kalian umurmu 999. Ora penake kudune aja 999. Lah pira? 900 siang songo. Video plan ya. Thank you.
iki? Jurine sapa? Ya iki sapa? Sowae opo? Wong kok. Bapak Ibu. Dari tadi siapa yang kenal? Woi, aku Nek. Wah. Iki lho ini ngomong gareng kok. Sopo to? Kok gelem minggir ra? Ora gelem kok kene papan ku opo? Eh, gelem minggir ora. Aduh minggir. Tenang, ora gelem minggir. Mbah. Tak obong. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahu la ilaha illa hayyum la taqutu sunna tuwan. Lahu ma bis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yasma'u inda la bismillah. Wa ila hadhihi nusur. Aku tilo lo jane.
ora kepengin lunga saka papan kene. Boten kula mulya kok mriki. Iya. Kuwi sing tak jaluk. Kowe bisa lagi kanthi kepenak saka rasamu tulus ing ikhlas. Iki wis pancine ngajik oleh arah Bimulo. Anu ngertakan mandi susu, kulah cari sakit. Mandi susu. Susu apa? Niku ada sabun padu kan menikah le. Ngertakan mandi susu. Orasan. Nggak peliket. Kacang. Wis pancine panjenengan ingsun iki siram jamas sak panjure kedaharan kang enak. Sak panjure ngombe jamu. Pak ngombe jamu utune kemangerteni apa sing bakal ndak jaluk. Menika sampun dados kewajiban kula. Ayo, ayo, orang sakit suen-suen, aku lantai nono, ayo. Bangun becamu, kowe wis ngerti. Bangun becamu tak bacok. Asmorowati ya kebangetan nih. Kurangku apa jajal aku yang ngomong aku ganteng ya ganteng lemu ya lemu sampak-sampak senajan mau suaramu nodai oleh lelaki lain. Yakin, yakin, no yakin aku sisiran. Aku ngene iki nang
Sayang, aku tidak mengharap harta. Yang ku harap adalah cinta ketulusanmu, sayang. Kurang apa aku padamu, sayang? Arjun, Manohara. Ke Manohara? Aku Al. Alkohol. Hei, aku wis ngeteni. Apa? Yen tok kowe bubar ngladosi sinuwunmu kae. Lha lah ya sak mestine Kakang, yen ta aku ngono jejere abi lelabi nek marang bendarane ngono lho kan. Lha ora iso. Lha lha kok ora iso kepiye? Kan lelabi ya mung karo aku ora karo liyane. Lho, lho, kuwi tuh wajibane abi ngadeni lelabi. Yo, lelabi. Ayo, ayo, ayo. Ora iso ngomong to. Ya wong wedok ngene iki nek wis ketepet kok. Pek alasan opo kowe? Aku nyat elek. Aku nyat lemu. Tapi aku kangen di wong akeh. Aku yo cinta banget kok karo sampean lho, Kang. Cinta piye mangke kuwi lha dosi. Lho, kidil. Saiki kowe dadak ngomong dadak mandi susu. Lho, lha wong yo ada saben aku nyawes kan kanggo siram jamas ngono lho, Kang. Jamasan ora nganggo susu yo ora ten kecomoh. Lha wong biasane yo ngono lho, Kang. Yo ora. Cukup pisan iki kowe nglarani atiku. Aku wong lanang iso milih. Ning wong wedok iso nolak. Kapanku? Kang, kapanku? Ini rasa bukain. Ini, kita kena. Kapanku? Asmorowati. Dalam sayang. Dalam sayang dokmu. Tapi aku ngene klaru ngono klaru lho Kang kepiye? Kowe pamitmu ning endi lu ngomong ning endi? Cukup. You and me and. Aku wis ra bisa nampa kowe. Wong lanang duweni rasa yen tok kowe tetep nglarani aku bakal wong. Pinteran sing kaya ngono. Banjur ning ketulusanku ning kene wis sirna. Banteran gitu.
24 Juli 2024. Apa kuwi? Ning gedung Siwedari. Aku sing mencintai ning kowe menyang tak pegang.